Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Nurus Sajidin Gadung Driyarejo Gresik ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, khususipun sedaya jajaran takmir Masjid Nurus Sajidin lan sedaya tokoh masyarakatipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Bersama-sama kita pada malam hari ini melanjutkan ngaji tiap Ahad Legi yang dari mulai Ahad kemarin itu kita mengawali dengan kajian kitab Al-Hikamnya Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, yaitu pesan-pesan atau nasihat-nasihat yang merupakan hikmah di dalam kita mencari jalan untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Niku butuh nasihate para ulama, butuh tuntunan-tuntunannya para ulama. Sebagaimana sabda baginda Nabi, ittabi'ul ulama'a fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Ikutilah petunjuk-petunjuknya para ulama, sebab beliau-beliau itu ibarat lenteranya dunia, sekaligus nanti menjadi penerang di hari akhirat. Sekarang hikmah yang kedua, yaitu apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Kalau kemarin itu kita dianjurkan untuk hanya berpegang teguhnya hati kita itu kepada Allah, bukan kepada selain Allah, meskipun itu kepada amal kebaikan kita sendiri. Betul-betul bersandarnya itu hanya kepada Allah. Sekarang ketika hati kita itu sudah mulai bertekad bulat untuk menghadapkan hati kita supaya mau berpegang teguhnya itu hanya kepada Allah, bukan kepada selain Allah, niku biasane hati niki wis mulai digerakno. Hati niki wis mulai dicidekno.
kepada Allah. Lah, pada saat yang seperti ini kadang-kadang rawan terjadi orang itu tidak bisa membedakan apakah mendekatnya kepada Allah untuk berpegang teguh kepada Allah itu mendekat yang tulus, atau mendekatnya itu adalah mendekat yang di situ tersimpan hawa nafsu yang tersembunyi. Nah niki sambungane kali kalam hikmah yang pertama kemarin niku, min alamatil i'timadi alal amal nuqsanur rojai inda wujudiz zalal. Sekarang ketika hati sudah betul-betul ingin iktimat, berpegang teguh hanya kepada Allah, hati ini sudah mulai bergerak menuju Allah. Lah niki kudu ada kewaspadaan. Jangan-jangan bergeraknya itu bukan yang murni, tetapi bergeraknya itu adalah ada hawa nafsu yang ikut mengambil bagian di situ. Niki kalam hikmah yang kedua niku kesana, yaitu iradatukat tajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyah wa iradatukal asbab ma'a iqamatillahi ta'ala iyyaka fit tajrid niku inkhitatun anil himmatil aliyah. Iradatuka utawi oleh kepingin siro. Kepingin niku kudu hati-hati nggih. Biasane kepingin niku karena dorongan hawa nafsu. Seringe nggih. Seringe kepingin niku karena dorongan hawa nafsu. Tapi tidak semua kepingin niku dorongan dari hawa nafsu. Ada kalanya kepingin itu memang kepingin sing murni mencari keridhaan Allah. Lah, kapan kepingin sing merupakan dorongan hawa nafsu dan itu pasti jelek. Pokok nek ono nafsune niku mesti elek, sebab nafsu niku disifati Quran innan nafsa la ammarotum bisu'i illa ma rahima rabbi. Lah yang illa ma rahima rabbi niku karena menggunakan ilmu. Ajakan hawa nafsu itu selalu merupakan ajakan ke arah keburukan. Lah, kepingin menuju Allah niki kepingin sing onok nafsune napa kepingin sing tulus. Iradatuka utawi oleh kepingin siro at-tajrida ing murni, bersih, kosong, atau makom tajrid mujarrad nih lho, jenengan nek nate kerungu fi'il mujarrad ngene ku fi'il sing gak ono tambahane, fi'il sing terdiri dari 3 huruf murni, belum ditambah huruf keempat atau huruf kelima atau huruf keenam, nggih niku istilahnya mujarrad. Dan mriki gawe istilah tajrid sami dari akar kata yang sama. Artinya yang murni, kepingin sing murni, kepingin sing gak ono centelan-centelan, gak ono sambungan-sambungan, betul-betul polos,
kosong dari segala sesuatu selain Allah. Niki sing dimaksud tajrid. Kepingine niku sing langsung nang Allah ngenten. Padahal apik niku enten kalih. Nggih. Kita niki kan sedaya kepingin apik. Lah, apik niku enten kalih. Ana sing apik niku langsung nang Allah. Enten sing apik niku lewat makhluke Allah. Nggih. Sing langsung nang Allah niku gawe wong-wong sing jalur khusus. Jalur khusus niku biasane mboten kathah. Sing lewat makhluk niku umume. Nggih umume kita niki mulane bahasae Kanjeng Nabi niku khairun nas anfa'uhum linnas niki umume sing kenek digawe standar apik di tengah-tengah manusia iku apik sing iso ngekei manfaat nanggone menungso. Dadi apik sing diridani Allah tapi lewat ngekei manfaat nang menungso. Padahal ngekei manfaat nang menungso niku mangke pasti enten efek-efek sampinge, Pak. Jenengan kepingin apik nang menungso. Kepingin apike jenengan niku bagus. Tapi berhubung menungso niku kathah. Karepe niki gak padha. Kadang niat kepingin apike jenengan niku engko iso berubah dadi gak apik gara-gara kita niki gak siap kalih sikape menungso sing beda-beda niku wau. Terus akhire kadang-kadang nek wis kadung gondok, kadung kecewa karo menungso, wis aku gak ngurusi wong. Niki sing dimaksud. Tajrid niki sing dimaksud ten mriki. Nggih. Wis aku gak ngurusi wong. Pegel aku ngereken wong iku. Tak niati apik, tak karepi apik, tak rencanakno apik, tak tulungi apik kok kaya ngono balesane. Kok kaya ngono sikape karo aku. Wis gak menungso-menungsoan, aku tak ibadah tok ae nang Gusti Allah. Aku tak gawe uripku iki madhep tok ae nang Allah. Aku pegel wisan karo menungso iku. Wong tak niati apik kok disuudoni, tak tulungi apik kok kaya ngono dadine niku. Nggih. Kados kemarin itu ada kisah sing sempat viral, enten tiyang niku kepingin bantu kesulitane tangga-tanggae niku sing terjerat rentenir, Bang Titil. Dheweke duwe modal 4 juta, tangga-tanggae sing biasa utang nanggone rentenir utawa Bang Titil niku kalih dheweke iku wis sampeyan gak usah pinjam uang nduk kono. Sampeyan pinjam pada saya saja, nanti mengembalikan tidak perlu ada uang tambahan. Ini betul-betul murni untuk sosial. Tapi tak batesi minimal sekian, maksimal sekian supaya duit 4 juta iki kenek digawe wong sing rada akeh. Akhirnya dimulai ana wong kok tawa-tawa gelem ngekeki pinjaman. Kira-kira sing teko titik napa kathah? Nggih. Wong padha gemruduk. Wah, kono lho. Jarine oleh utang. Langsung teko, Pak. Begitu sing utang niki kathah, wayahe nyaur niki sing rumit. Sing kene niki niate nolong tapi begitu wayahe nyaur ngenten. Tadi perjanjiane niku mboten atik ditagih nggih, niki mboten golek keuntungan. Dadi nek wayahe mbayar, wayahe ngangsur jenengan mara ten mriki, ten kula mangke kula catet sehingga sekian bulan sudah lunas. Dadak wayahe ngangsur padha gak teko. Lah mongko niki dhuwit niki supaya akeh manfaate iso diputer nang liyane. Dielingno gak direken.
Akhire diparani dadak dhek niki statuse niki sing maune nolong pole koyok dadi tersangka. Nage niki rasane koyok wong ngemis. Padahal niki mboten nage duweke wong, niki nulungi. Akhire niku wau kapok. Nggih. Lah niki kapok niki terus akhire duwe kepinginan tajrid. Biasane ngenten iki, wong kepingin tajrid niku biasane mengalami fase kecewa. Kecewa kali menungso, kecewa kali tangga, kali dulur, karo kanca, wis pokok karo menungso lah. Akhirnya terus wis gak menungso-menungsoan, wis gak tangga-tanggoan, wis gak kanca-kancoan, aku tak apik cuma nang Allah tok ae. Niki iradatu kat tajrid, kepinginanmu cuma madhep mantep nuju marang Allah, mboten ngereken kiwa tengen, karena sudah mengalami banyak kekecewaan wau. Padahal ma'a iqamatillahi ta'ala iyyaka fil asbab, sarta oleh nyeleh Allah ing sira fil asbabi ing dalem kedudukan makom apik sing kudu gawe menungso. Jenengan didadekno wong sugih sing bondone niki ditunggu-tunggu kali fakir miskin, kali yatim, kali mbok rondo sepuh. Utawa jenengan niki duwe pemikiran cemerlang, duwe gagasan-gagasan sing bagus, sing pemikiran gagasan panjenengan itu sangat dibutuhkan oleh masyarakat. Atau jenengan niku duwe keahlian sing tidak semua orang punya. Yang keahlian jenengan itu juga sangat bermanfaat bagi orang lain. Atau apapun itu. Tenaga, pikiran, kelapangan hati sehingga jenengan itu menjadi tempat orang berteduh, berlabuh, sambatan, cerita, keluh kesah niku ten jenengan, curhate niku ten jenengan. Tapi jenengan ketika itu mengalami kekecewaan, tak rewangi kok ngono, tak bantu kok ngono, aku wis gak niat opo-opo, aku tulus kok ngono. Akhirnya jenengan iku terus moro-moro pedot. Padahal Gusti Allah memberi kelebihan, mboniku ilmu, mboniku tenaga, mboniku pikiran, mboniku bondo, itu fungsinya untuk menjadi sebab kebaikan kita kepada manusia-manusia yang lain. Niku sing dikepingini Allah dateng kita niku ilmune iki supaya diserap disampekno nang wong, bondone niki supaya iso disalurno nang wong, pikirane niki supaya iso digawe mbantu nyelesekno persoalane wong, tenagane dan seterusnya niku. Dadak karena kecewa-kecewa tadi terus ditutup. Wis babah ilmune tak gawe awakku dhewe, babah bondoe tak gawe awakku dhewe, babah pikirane tak gawe mikirno awakku dhewe. Wong wingi tak pikirno ya ngono balesane, wingi tak tolong ya ngono. Nah niku akhirnya jenengan kepingin tajrid. Nggih. Padahal sakjane kepinginane jenengan niku nggih mboten elek, Pak. Sebab jenengan niku kepingin madhep murni hanya kepada Allah. Aku gak sanggup karo menungso iku. Aku gak kuat karo menungso iku. Wis aku tak cuma nang Allah tok ae. Sakjane niki apik. Sebab menungso niki wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alasane ngoten lho, pancen urip iki kan dikongkon ibadah. Lah aku saiki kepingin memurnikan ibadahku hanya kepada Allah.
Aku wis gak ngurusi menungso maneh. Kapan aku madhep nang Allah nek aku terus saya ngurusi menungso? Kapan aku iso betul-betul uripku iki tak gawe inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin iki kapan kok sik ana lillah ya ana linnas, ana li tangga, li kanca, li dulur. Kapan aku betul-betul sing lillahi rabbil alamin. Niku kadang-kadang kita niki muncul pemikiran-pemikiran ngonten niku. Cuma biasanya niku wau diawali dari kekecewaan-kekecewaan. Lah niki lho. Kekecewaan-kekecewaan yang kemudian mendorong kita untuk kemudian menghadapkan diri kita kepada Allah niku seringe minasyahwatil khofiyah. Nggih. Setengah saking dorongan syahwat sing ketutup samar. Ketutupe napa? Ketutupe koyok-koyok niku kepingin lillahi ta'ala, kepingin illa liya'budun, kepingin betul-betul ibadah nang Allah, murni madhep nang Allah. Koyok-koyok niku mboten syahwat. Koyok-koyok niku mboten elek. Wong syahwat niku kan konotasinya jelek. Innan nafsa wau niku la ammarotum bisu niku. Nafsu iku mesti ngejak elek. Lho tapi aku wong kepingin madhep nang Allah kok elek. Eleke niku polahe berpaling dari sesuatu yang dikehendaki Allah. Ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab niki lho. Gusti Allah niku kepingin kita niki nyebarno kebaikan. Gusti Allah kepingin kita niki dadi lentera. Gusti Allah kepingin kita niki dadi banyu sing nyirami, dadi payung sing mayungi ngademno, dadi buah sing iso ngekei panganan nang ngone kiwa tengen, dadi oyot sing iso nguwatno wong akeh. Lah kok kepingin gak oyot-oyotan, gak payung-payungan, gak buah-buahan, gak banyu-banyuan. Wis aku kepingin nang Allah ae. Padahal niki oyote dibutuhno, buahe dibutuhno, rindangnya ini dibutuhkan. Lah kok dibuak kabeh atas nama Allah. Biasane ngenten iki nek wis menginjak umur 40 munggah. Mulai ada keinginan-keinginan untuk hanya kepada Allah. Nggih, mulai enten. Kadang kepingin kholwah, menyendiri, hanya menghabiskan waktu dengan berzikir saja, membaca Al-Qur'an saja, iktikaf saja. Wis gak tahu gelem nekani undangane tangga, wis gak tahu kepingin kumpul-kumpul karo kanca. Nggih. Koyok-koyok dheweke niki kepingin apik nggunakno waktune, tenagane, pikirane, kemampuane untuk hanya menghadap kepada Allah. Padahal Allah memberikan kita potensi itu untuk kemanfaatan kepada manusia. Allah menjadikan kita ini sebagai sebab dari orang lain mendapatkan kebaikan. Niku maksudnya ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab. Ngonten niku minasyahwatil khofiyah. Niku syahwat yang tersamarkan. Artinya apa? Itu tidak akan membuahkan kebaikan. Nggih. Jadi nek kepingin madhep nang Allah niku engko ae. Nanti oleh Allah akan dihadapkan sendiri ketika sudah waktunya. Sekarang Allah menginginkan kita itu memberikan kemanfaatan-kemanfaatan sebab-sebab yang dianugerahkan Allah kepada kita. Mboniku ilmune, mboniku fikirane, mboniku tenagane, mboniku bondone. Cara uwit niku oyote, batang kayune, buahe, rindange niku lho.
niku dibutuhkan. Dibutuhno niku nggih apik. Mulane bahasa Kanjeng Nabi niku khairun nas anfa'uhum linas. Lah niki jangan dianggap tidak baik. Perkara niku ana kendala. Perkara niku ana masalah. Ana napa monten niku jenenge cobaan dari sikap orang lain yang tidak sesuai dengan kemauan kita. Ya niku ujian-ujian yang harus kita ambil hikmahnya dan menata niat kita supaya meskipun dihadapkan dengan hal-hal sing tidak cocok, kita niki tetap tenang. Ya napa carane? Misale diniati sejak awal ketika berbuat baik kepada siapa saja niku adalah untuk menyenangkan Allah. Iki sing tak kei manfaat iki hamba-hamba Allah. Aku apik karo wong-wong iki semata-mata demi supaya Allah seneng polahe aku ngapiki hambae. Utawa nek rodok menisor titik iki umate Rasulullah. Aku apik kepada mereka itu semata-mata supaya Rasulullah iki seneng karo aku. Perkara uwong niki mbales terima kasih utawa enggak, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'a wala syukura. Niki nata atine supaya napa? Supaya mboten gampang gondok, mboten gampang cegek, mboten gampang kecewa ketika orang yang kita baiki niku wong sing wis jenengan, lah iya wong wis tak sapa kok mencep ae, wis tak apiki kok sik tetep koyok ngono ae. Ngonten niku jengkelno napa mboten, Bu? Mesti jengkelno kalau dari awal kita melupakan bahwa niat kita itu demi Allahnya. Nek menungso nggih wis ngonten niku biasa. Menungso niku nggih ngonten niku lah. Soale menungso niki kadang pikirane akeh. Jenengan sapa niku lho dheweke gak krungu soale sing ana nduk kepalae niki masalahe niku wau. Jenengan tuas mesem wonge mboten noleh soale pikirane niku kathah. Nggih. Iki mulai akeh urunan, iki mulai akeh undangan, iki mulai akeh buruan. Sehingga jenengan mesem nduk ngarepe niku lho wis gak ketok. Lan jenengan durung-durung wis baper perasaan, wis tak mesemi kok gak ngereken. Padahal wonge gak ngerekene niku polahe nikine niku wis penuh dengan persoalan-persoalan. Kalau kita itu baiknya itu menunggu respon yang baik, maka kita tidak bisa baik yang istiqomah. Kita tidak akan baik yang selamanya. Baik kita itu hanya kalau direspon baik. Kalau tidak direspon baik, kita tidak menjadi orang baik. Akhirnya kok gondok. Lah, gondok niki berarti wis gak gelem api. Lah ten mriki awal mulai elek niku. Walaupun kemudian dibumbui dengan wis aku gak ngereken menungso, aku tak madhep nang Allah. Ini juga merupakan syahwat yang tersamar. Dheweke cuma kepingin diarani, oh saiki wis munggah kelas. Kelase saiki kelas khusus. Wis gak ngereken donya, kepingine cuma madhep nang Allah. Lah, ada keinginan untuk disebut sebagai orang khusus niku syahwat yang tersamar. Mulane satu niatkan napa mawon niku kali wong niku golek senenge Allah nang kita. Golek senenge Rasulullah nang kita. Wong bales apik, terima kasih apik ataupun tidak sama sekali bukan tujuan kita. Niku supaya kita niki ket awal wis tahan uji. Nggih.
Yang kedua, nggih. Yang kedua, ketika berbuat baik niku kepada orang niku lupakan. Nggih. Lupakan bahwa kita pernah berbuat baik kepada si A. Lupakan bahwa kita pernah berbuat baik kepada si B. Sehingga kok sewaktu-waktu umpama A B niki gak apik, wingi apik. Gak ono masalah. Kita apik, dheweke bales apik. Tapi kita ingat terus itu. Aku tahu apik, dheweke yo bales apik. Aku tahu apik, dheweke yo bales apik. Suatu ketika ada persoalan, dia tidak lagi membalas dengan kebaikan. Lalu kita masih ingat kebaikan-kebaikan kita. Lah niku kok muncul undat-undat. Muncul kecewa lagi. Kenapa? Karena kita terus mengingat kebaikan-kebaikan kita kepada manusia. Niki awal mulai kita niki terus engkok wis gak api-apian, percuma diapii. Nah niki ngenten. Nggih. Niku resepe niku kali niku mawon. Siji diniatno golek supaya Allah nyenengi kita, Rasulullah nyenengi kita. Nomor kali nek wis apik lupakan. Sebab asbab niki Pak, ngekei manfaat niki yo iso ndadekno Gusti Allah ridho. Jangan dikira sing ndadekno Gusti Allah ridho niku nek kita cuma madhep murni hanya kepada Allah, wis gak ngurusi menungso, jangan. Nggih. Jenengan eling kisahe Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani niku duwe pangkat dukur di sisi Allah niku mboten polahe ibadah dalune niku gak leren-leren. Mboten polahe awane niku poso gak leren-leren. Tapi karena kesibukan Uwais Al-Qarani mencurahkan tenaga, pikiran, waktunya untuk melayani alias baik kepada sang ibu. Padahal kadang anak niku ngeladeni ibu niku kadang sing diladeni macem-macem. Enten sing diladeni niku enak, nyenengno. Enten sing diladeni niku jengkelno, nggih. Jenengan wis ngeramut sing diramut niku jengkelno. Itu tidak mengurangi Allah di dalam menilai kita. Selama kita niki tetep ngapii. Nggih, selama kita niki tetep ngapii, dibales apik gak dibales apik niku mboten dadi sesuatu yang menghalangi kebaikan Allah untuk mencintai kita, Rasulullah untuk mencintai kita. Mulane mboten perlu dipedulikan. Sikape wong nang kita niki mboten usah dipedulikan. Uwais Al-Qarani niku duwe kedudukan dukur sampai Kanjeng Nabi niku pesen nang Sayyidina Umar, pesen nang Sayyidina Ali, menene aku wis gak ono sampeyan engko golek ana wong jenenge Uwais Al-Qarani. Njaluk donga. Iku jenenge terkenal nduk langit meskipun nduk bumi iku gak dikenal wong. Niku Uwais Al-Qarani. Artinya beliau punya kedudukan tinggi di sisi Allah meskipun di hadapan manusia dia ndak punya nama. Gak dikenal wong. Berkat apa itu? Bukan berkat semalaman hanya kepada Allah sholat sujud, bukan hanya ketika siang dia hanya berpuasa wis gak ngurusi tonggo, gak ngurusi lintune, tapi justru berkat pengabdiannya kepada manusia, dalam hal ini sang ibu. Selain ibu juga sama, pengabdian niku bisa mendatangkan keridhaan Allah kepada kita. Jangan tertipu dikira cuma sing sila ngadep kiblat, muter tasbih, iktikaf nduk jero kamar, zikir utawa nyekel Quran gak metu niku tok sing diarani apik. Jangan. Niku jenenge minas syahwatil khafiyah. Pun niku sing pertama. Yang kedua sebaliknya, wa iradatu kal asbab.
ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid in khitatun anil himmatil aliyah. Keinginanmu untuk ikut-ikut kembali ke makam asbab, padahal Allah sudah menempatkan kamu pada makom tajrid. Wow niku, ternyata dengan sendirinya karena proses waktu, ternyata kemanfaatan jenengan itu sudah digantikan oleh orang lain. Jenengan sing wingi begitu dibutuhkan, sekarang ada orang lain yang menggantikan kedudukan jenengan. Niku sakjane jenengan niku gak usah cemburu, gak usah hasud, apalagi naudzubillah, gak usah merasa tersaingi, gak usah merasa kemudian engkau aku tersingkir di hadapan makhluk. Mboten napa-napa. Ono sing ganteni niku mboten napa-napa, malah niku kebetulan. Artinya dengan sendirinya kita itu lepas dari keterikatan kepada makhluk. Kenapa? Karena yang tadinya makhluk itu membutuhkan kita, sekarang makhluk itu ada orang lain yang menggantikan kita. Sehingga cara jenengan mundur alon-alon ngonten tidak menyakiti orang, tidak menjadikan orang itu kebingungan. Ya apa saiki gak ono wonge? Nang di maneh? Lah niku nggarai wong bingung. Sekarang sudah ada yang menggantikan. Cara ilmune jenengan wis ana sing ganteni, lomane jenengan wis ana sing ganteni, perhatiane jenengan wis ana sing ganteni. Sudah, berarti jenengan kemana? Kalau sudah masyarakat itu tidak lagi membutuhkan karena sudah ada orang lain, ini kesempatan yang dihadirkan Allah kepada kita supaya kita itu hanya betul-betul menghadap kepada Allah tanpa keinginan loh niki tanpa keinginan niki. Tiba-tiba saja keterikatan makhluk kepada kita niku putus dengan sendirinya. Wis gak menjabat, wis gak dibutuhno ilmune, wis gak dibutuhno perhatiane, pemikirane, bondone. Wis niki kesempatan, Pak. Niki berarti Allah menghendaki kita untuk menghadapkan diri kita hanya kepada Allah. Dadak jenengan sik kepingin iku biyen niku wah aku lho iku, saiki pole arek iku. Biyen aku lho iku, saiki pole dijopok iko. Biyen aku lho. Terus kemudian panjenengan berusaha merebut itu lagi. Diroyok malih. Golek perhatiane makhluk malih. Supaya makhluk niki menghadap kali kita malih. Wong-wong iki supaya boto kali kita malih. Ini namanya inkhitatun anil himmatil aliyah. Kemerosotan dari derajat yang tinggi. Wong jange diunggahno pangkate karo Gusti Allah, uripe niki jange didepno murni nang Allah, kok sik kepingin balik nang menungso. Padahal menungsone dhewe niki lho wis gak butuh kita. Karena mereka sudah ada yang menggantikan. Niki proses alami niki nggih. Mboten natik krana dorongan keinginan sing koyok kasus pertama wau. Ngenten niki alami, Pak. Mulane ana fase menopause, enten fase pensiun, enten fase bermunculannya anak muda berbakat. Akhirnya sing tuwa niki wis mulai rodok gak kanggo. Niku mboten napa-napa. Gak kanggo niku mboten napa-napa. Itu artinya Allah menghendaki diri kita untuk sekarang itu menghadapkan hidup dan mati kita. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati itu lillah. Karena manusia sudah ada yang mengambil bagian. Kemanfaatan yang kemarin tertuju kepada saya, sekarang sudah tertuju kepada orang lain. Alhamdulillah.
berarti saya punya banyak waktu untuk menghadap kepada Allah. Saya punya banyak pikiran yang saya fokuskan kepada Allah. Saya punya banyak energi yang saya habiskan untuk hanya menghadap kepada Allah. Lah niku kudu ngonten, Pak. Bagaimana kita bisa membedakan, niki terakhir kesimpulannya. Bagaimana kita bisa membedakan diri kita itu sebenarnya masih bermanfaat, memberikan sebab-sebab yang baik kepada makhluk, dan itulah yang diinginkan Allah kepada kita, ataukah diri kita itu memang sudah waktunya untuk hanya menghadapkan hidup, mati, tenaga, pikiran kita hanya kepada Allah. Niku kapan beda noe? Dua-duanya sama-sama baik loh nggih. Jangan salah paham nih sekali lagi. Dua-duanya itu baik. Karena Allah itu memang menempatkan orang pada tempat yang sudah sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Niku jenenge ma'a iqomatillahi ta'ala iyaka niku. Allah menghendaki kamu di sini. Allah menghendaki kamu di sini. Ya berarti ten mriku mawon. Kapan pindhahe? Sampai Gusti Allah minda-minda dewe. Selama niku tidak ada keharaman, selama itu tidak ada sesuatu yang dilarang syariat, ten mriku mawon. Kapan itu kita bisa tahu? Ketika kita di situ tidak meninggalkan kewajiban kepada Allah maupun kepada sekeliling kita. Jenengan manfaatan pun di mawon, pokok gak ninggalno, cara gampangane ngomong nggih, pokok gak ninggalno salat 5 waktu. Pokok gak ninggalno iso tetep apik karo wong tuwa. Pokok tetep gak iso gak atik ninggalno apik karo tangga. Berarti jenengan ten mriku niku wis bener. Gak usah atik kepingin nang dindi sing niku durung karuan jenengan iso apik. Nang Allah iso apik, nang wong tua iso apik, nang tangga iso apik. Maksudnya bisa melakukan kewajiban-kewajiban dengan hati yang tentram, tidak merasa berat, payah. Berarti nggih wis ten mriku niku panggonan sing apik mungguhe Allah dateng kita niku. Nggih. Berarti ya wis nduk kene iki. Tapi nek ten mriku jenengan niku sentuhan kali haram, sentuhan kali sing perkara sing tabrakan kali syariat, niku berarti jenengan dikongkon geser. Wah, aku nek nduk kene kok ngene, dadine sing rezeki sing tak pangan iki pole haram kok. Berarti jenengan geser. Golek tempat sing gak jempok haram niku wae. Tapi kalau di situ tidak masalah dengan syariat, kepada Allah kewajiban bisa panjenengan kerjakan, kepada orang tua, kepada tetangga, sing pokok-pokok nih lho nggih. Allah, wong tua, guru, tangga niki sing pokok-pokok. Itu semuanya bisa terlaksana dengan baik tanpa membebani hati. Berarti jenengan niku pancen cocoke ten mriku. Gusti Allah menghendaki jenengan ten mriku. Tapi kalau jenengan itu memang cocoke niku murni, wis pancen pantese iku wis nduk jero kamar, wiritan. Karena semuanya sudah selesai, anake wis nikah kabeh, nggih, wis mentas kabeh. Ilmune sing wingi dibutuhno wong saiki wis ana sing ganteni. Bondone sing wingi dinteni wong saiki ana sing ganteni dan lain-lain. Jenengan memang pase ten mriku. Jarine lare-lare sak mangke passionnya itu lho. Wis passione ten mriku niku pancen wis style niku ten mriku. Nah niku jangan geser nanti sampai Allah sendiri yang menggeser. Kepingin geser niku kadang syahwat sing tersamar, kepingin geser niku kadang sebuah kemerosotan. Sampun. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Sampun? Nggih. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah, ditutup sama-sama dengan kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.